Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kita lanjutkan kaji kita hadis Riyadhus Shalihin bab nomor 20 tentang amanah. Hadis nomor 200 ya. Wa an Hudzaifah lan saking Hudzaifah radhiyallahu kala ngucap sapa Hudzaifah hadasana nyeritani ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisaini hadis seluruh cerita lo Qadara itu temen-temen ningali sapa ingsun akadahuma ing salah sijine cerita loro. Wa ana lan utawi ingsun iku antadir ngenteni sapa ingsun al-akhir kang liya dadi Hudzaifah cerita aku krungu hadis cerita loro teka Nabi. Salah sijine wis tak delok, aku ngenteni sing situ sing kari. Hadasana nyeritani ing ingsun sapa Nabi ing ingsun anal amanata sak temene mbak amanah apa amanah kepercayaan iku nazalat tumurun apa amanat fi khudri qulubi rajulin ing dalem tengahe atine lanang summa nazala nulin mudun apa Al-Qur'an fa'alimu mongko belajar sapa akeh Al-Qur'ana ing Qur'an fa'alimu mongko ngawuri sapa wong akeh belajar sapa akeh ing Qur'an wa alimuran belajar saking minas sunnah saking sunnah summa hadasana nulin nyeritani ing ingsun an raf'il amanati saking diangkate amanah. Dari Nabi ceritane mana tentang diangkate amanah. Faqala mau ngendika sapa Nabi ya namu turu sapa rajul wong lanang naumatan sak seliutan sak turuan
Melek turu. Kagak penta iki lho, kan. Jadi mang ngaji kanggo alat iki piye. Terus ndi mau? Anamata sak turuan nek cara Jawa ngarani sak seliutan. Nyeliut dhewe lho wis ilang. Ndi mau? Sumayana menuri turu sapa rajul namatan sak seliutan sak turunan. Padu kebadu mongko digegem apa al amanatu amanah mingkal bi saking atine rajul dadi wong dikek kepercayaan dipercaya terus turu sak seliutan. Kepercayaan amanat dene atine ku wis ilang. Nauzubillah min dari terus fayadallu mongko dadi apa asaruha bekasi amanat misla rabbin semat misla waktu semisal pelendung. Ngerti pelendung? Kapal, ngerti kapal? Sampai majul terus melendung. Nah, kayak ngene iku bekase. Misal waktu pelenting Sumayana menuli turu sapa rajul namatan sak seliutan sak turuan. Patu kebadu mongko dijiku apa amanatu amanat mingkol bi saking atine rajul. Fayadullah mongko dadi apa asaruha labete bekase amanat misla asaril majli sepadane pelendung. Ngerti pelendung? Dadi nek sing pertama mlenthung krana nyekel ading utawa tanganane palu sehingga mlenthung. Lah sing apa asaril majli iku mlenthung kenek conyok. Ngerti conyok? Terus kajamrin kaya mawa daharat tahu ngene glundung alari jalika ing atase sikil sira fatakido mongko kakek sira fatawarahu mongko fatarahu mongko ningali sira ing mlenting muntabirun
walaisan ora ana fiin dalam kendhong apa sae suwi-wiji. Tadi kaya bekase apa jenengku? Kena geni apa jeneng mawa nglinding nang sikil terus abu tapi karena apa-apane hanya apa isi banyu ngene tok. Dadi nalikane amanat iku wis dicabut dari hati seseorang iku kaya ngono iku kaya bekase kena mawa melentur ndek kono ana banyune dadi wis kana apa-apane blas. Nah, bilamin summa akhad nuli ngalap sapa Nabi Hasan ing krikil padat rajau angel surat monggo nglindhingake sapa Nabi ing krikil ari jeli ngatasé sikile Nabi mbludung krikil nang sikile dhewe gambarno apa mawa sing ngeneki sikil. Dadi nalikane amanat iku diangkat wong iku mang turu begitu nglelir wis ilang amanat iku. Kaya bekase mlentung mergo nyekel pacul, nyekel doran. Terus akhirnya mergo oleh nyekeli kerapetan akhirnya mlentung. Utawa kaya sikil sing kena mawa glinding nang sikil terus mlentung ya wis kan apa-apane. Lah ngono iku Nabi menggambarno nggawa krikil terus diglundhukno nang sikil. Fayusbihu mongko isi-isuan sapa anas menungso Di mang Fayusbihu mongko isi-isuan sapa anas menungso ya tabayauna bi'at sapa wa akeh Fatabayauna mongko bi'at sapa akeh falayakatu mongko parek sapa kadun wong siji ayu ati nekake al amanata ing amanat. Jadi isu-isuan biat janji tapi gak nekakno amanat. Ya tabayauna bermakna biat bisa bermakna apa dagang. Jadi dagang tapi gak amanat. Aja padha karo sampean tau ndelok apa jenengku presiden di apa ngaran niku disumpah kan, demi Allah saya bersumpah. Nanti syukure ini sare Quran. Tapi kenyataannya ya wani melanggar. Aku gak bakal korupsi tapi yang nglakoni korupsi. Aku bakal amanat menjunjung tinggi pret. Kenyataannya ya wis gak cocok karo janji ini. Karena ya wong kan sing dicekeli janji ini. Lah jare sapa? Omongmu janjimu tak oleh. Ya terus ya. Lah ne ya aja gampang janji. Lek gak iso nekani janji dadi utang. Terus
fa endi mang sapa akadun ya adil amanah nekana hatta sehingga ya kalau diucapake inna fi bani fulan sak temene ing dalem bani fulan iku rajulan walanang aminan kang amanat kena dipercaya hatta yuqalu sehingga diucapake li rajulin maring wong walanang ma ajladu barang kang rajin ma'atrofu api barang kang api ma'aqalahu barang kang pinter wa ma fi qalbi lan ora ana ing dalem atine misqala habbatin sak bobote gabah min khardalin saking wiji sawi min imanin saking iman. Jadi sampai di suatu saat iku ana wong sing apa mang rajin penggaweane, apik penggaweane, pinter penggaweane, tapi nggone atine gak ana sak bobote zarah, sak bobote wiji sawi saking iman. Nah, untuk dilemin mulane satu saat sama dipercaya dikai kepercayaan jenenge amanat ya tekakna amanat iku sebab perintah Allah inna wa ya'murukum antu adil amanati ila ahlihi sak temene Allah merintahna yen tanekake amanat maring ahline. Terus balakadata lan yakti teman-teman ala atatako alaya yang atase ingsun apa zaman yakti bakal teko ing atase ingsun zaman wa ma'ubali lan ora merduli sapa ingsun ayyukum endi sira kabeh bayatu biat sapa ingsun lain kana yakti lamun ana musliman iku muslim layarut danahu yakti balikake temenan ingsun ing aman alaya ngatasi ingsun apa dinu agamane wong jadi meneh-meneh bakal teko zaman aku gak peduli agamane Islam
tak balekno maneh akal agamane. Wa ing kana senajan ana iku nasranian nasrani au yahudian utawa Yahudi layarudanahu yakti balekake temenan ingsun alai atas ingsun apa sa'ihi sa'i wa amal yaum lan ana pun iki dina fama kuntu mongko ora ana utahe ingsun iku ubayi umingkum biat sapa ingsun mingkum saking sira kabeh ila fulanan wa fulanan kejawa fulan karo fulan mutafakun baik. Jadi Hudzaifah nyeritakno tentang bakal ilange amanat nalikane Quran turun. Wong belajar Quran, belajar sunnah. Terus Nabi nyeritakno bahwa suatu saat akan diangkat yaitu amanah. Nalikane wong iku mang turu sak seliutan, sak turuan iku wis ilang amanah tekan jero atine. Nuli turu maneh, ilang maneh amal teko atine. Gak ana bekase kejaba kaya bekase mlenthung kenek conyok geni. Nalikane anak mau nglundung nang sikile. Karena Nabi ngisyaratno nglundungno sik apa krikil nang sikile. Sampai akhirnya menungsa iku padha biat tapi ora ana sing nekakno amanat dibiat dijanji disumpah apa itu dilantik ya pelantikan pengurus siswa ya dilantik sih ya ya apa pelantikannya demi Allah saya ngono sumpah demi Allah barang ini meneh-meneh ya ada pertanggung jawaban. Ya apa sampean dikei amanat iki dipikul amanat. Termasuk anak, bojo. Misalnya sampean dadi kepala sekolah, ya sekolah ini amanatmu. Misalnya suatu saat sampean mangku pondok, ya itu amanat kepercayaan apa wali santri titip anake kula titip anak kula niki jenengan kula wentasan nguruki lah aku ya wis berusaha nyampeno tapi arek tauru ya apa ngene pertanggungjawaban karo pangeran pertanggungan jawabku nang gone wong tuamu wong sampeyan wis diamanahno mrene. Padha karo ngene iku. Dadi meneh-meneh bakal terjadi ngene iku. Dadi dikiamat malah dilirwakake kan dilirwakake. Gak diperhatekno. Sampai-sampai ndikono lho ana wong sing kena dipercaya. Tapi ya tetep atine gak ana kepercayaan. Karena iman
Dek kene atine senajan sak bobote wiji sawi. Temen bakal teko ing atase ingsun jaman wis aku gak peduli sapa sing tak biat senajan wong Islam wis tak serano wis supaya aku iki bebas sangka amalat iku mang misalnya Nasrani utawa Yahudi. Lah nek saiki aku wis gak percaya ke jaba iko karo iko hanya orang tertentu sing kena dipercaya. Lah ini zaman saiki kan ngono sih wis. Dadi dikek amalat dadi bupati, dikek amalat dadi wali kota, dikek amalat dadi menteri. Tapi wis gak kena dipercaya. Muttafaqun alaih hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Qaulu Jadrin bi fathil jim wa iskan dadi fathah jime di fathah lan disukun dal mujamma wa huwa aslu sayin. Dadi apa mang? Jadarin iku poke sesuatu. Al waktu bita apa iku? Musannatin min fauqin iku al asaru yasir. Dadi bekas tapi setitik. Hanya apa? Jadi kena conyok, kena mawa tapi gak sampai melentung iku al waktu. Al wakti. Jadi apa jenenge iku? Jadi kena mawa tapi gak sampai melentung. Wal ajlu apa majlu bi fathil mim wa iskan jim. Dadi miti fathah jime disukun wa tanafatu minnal yadi wa nahwiha min asari amalin wa ghairihi. Iku tanafadun fil yadi dadi bekas nggone apa tangan fil yadi dadi melentung dek tangan wa nahwiha sepadane min asari amalin wa ghairi dadi saking bekase tandang gawe. Mulai dadi kapal, kadang-kadang dadi melentung. Iku jenenge ajlu. Wa qalu muntabirun iku murtafian dhuwur. Terus qaulu sa'ayai iku awali alai layarut danahu alayya sa'ihi iku alwali alai. Jadi apa sing ngeramuti urusan iku mah wis aku gak peduli wong Yahudi apa Nasrani tak serana amanat iku. Aku wis gak melok-melok nanggung amanat. Jadi suatu saat amanat iku disiak-siakno. Mane ana hadis ya, Bang. Idza usidal amru bi ghairi ahli fantadiris sa'ah. Nalikane suatu urusan diserahkan bukan pada ahlinya, fantadiris sa'ah mongkon tenono kiamat. Jadi nalikane akhir kiamat apa jenenge hari-hari akhir menuju kiamat iku amalan iku wis diserahno bukan pada ahlinya. Jadi keahliannya masalah pertanian diserahi pertanian. Gak ngerti masalah kesehatan diserahi masalah kesehatan. Ya kasih saiki itu. Ayo Bekasi bangkit kok dikongkon ngurusi departemen kesehatan. Ayo wis gak cocok kan jenenge. Lah jarane gak aman. Lah nek wis kali ini kok diserai ya wis tenono kiamat. Gak karo rusak. Sampai sini ada pertanyaan? Jadi itu ya suatu saat amanat itu disia-siakan. Nah,
sebagai perhatian bagi kita suatu saat sampai dikai amanat, hati-hati, sebab itu akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman bagi kita, amin. Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusur. Orang tua, Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidil istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Virus Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabbihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana afrigh 'alana sabra sabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.